Ayo, ndang sarapan, segone wis mateng. Yo, sik. Ndang, gugan anakmu sik turu. Ndang tangi iki adus banjur sarapan. Nggih, Pak. Yo alah lele. Isuk-isuk kaya wis ngerokok. Enek apa lho, Pak? Isuk-isuk kok wis bengok-bengok. Ndak penak dirungokne tangga. Iki lho bune. Anakmu lanang isuk-isuk cekelane wis rokok. Walah lele. Isuk-isuk wae adus dhisik. Banjur mangkat sekolah, duduk malah rokokan. Duh, lambeku pahit, Pak, nek orang rokok. Bocah dikandani kok mbantah. Sok nek wis ketatalan loro, lagi sadar kuwi. Ora kenapa-kenapa, Pak, Bu, aman-aman. Ya wis tak adus dhisik. Cepet le, wis awan. Engko kasep le sekolah. Pak, Bu, watuku kok tambah nemen, ora tambah mari. Wis dikandani bapak karo ibu, rokok disudole. Sampeyan orang rungokne. Iya, Bu, anten aku sing kebangetan. Dulur-dulur sadaro fenomena rokok. Rokok mbebayani tumprap kesehatan. Rokok mateni jumbo kelawan rilis WHO. 2020 rokok nyuda nyawa luwih saka 8 yuta. 7 juta perokok aktif, sisane 1,2 yuta perokok pasif. Ayo dulur-dulur, luwih becik anggone tumindak. Lerenono rokokmu, emanono nyawamu. Stop rokok, stop rokok. Iklan layanan masyarakat katuraken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.